Niki nduk ya jumeneng ya. Kalih Mbah kalih Pak Dewan. Gentos Pak Dewan. Napa niku? Napa lila napa tetes sing tresna napa? Napa? Monggo diajeng. Iya. Ci Kang Mas Wawan. Nek kalau rumiyin kagungan setunggal Pak. Ngaten. Nggih. Kagungan setunggal. Nggih. Nggih kalih kula. Yang lalu biarlah ampun berlalu. ngaken Pak Wawan. Amit ya Allah. Kula pun telas saben sak kedhok. Oh mekaten berarti. Alhamdulillah. Pak Alek kaget lho kok duwe ning Bojonegoro barang. Nggih. Ora apa-apa, bojo wis ngarani nom, negara wis ngarani. Nggih. Bang kula sing ngragati nyalon nggih mriki. Nggih. Walah. Mas, jenengan ampun ngoten. Ora ngono iki wong ayu-ayu kok torok iki lho. Ini di streaming lho Mas Ndak apa-apa. Wawan. Ora Imbal, hukum mboten. panggung. Nggih, Bapak Ibu pangapunten sedaya mawon niki ampun dianggep Gojek nggih. Mas, ya Allah. Niki namung Gojek maksudnya ngoten. Aja dianggap gojek tenanan, Nduk. Jenengan pripun Pak Wartosipun? Pangestunipun sehat. Setiap saya pentas di Bojonegoro beliau selalu hadir. Oh iya no. Heeh. Diman mbok ning Peluwosok niku Nggih. mbok wargane sinten mawon pasti. Wah, rawuh. nggih no. Oh, Manunggal kelawan iya Nggih. masyarakat kok. Nggih kadung jeru niku lho, Pak. Kadung jeru ra iso balik. Kadung jeru. Sregep serawung. Ning sepuh-sepuh kula sing nyupiri lho rum. Yo mekaten. Nggih, Pak, matur sembah suwun sange. Nggih. Ngersakne napa? Sesideman nggih. Oke. Kita Tapi nggih jumeneng lho. Jumeneng Mas no, Wawan. mosok sideman. Nggih. Nggih. Sisideman jumeneng. Menika pamundhutipun Pak Kades ngeluh. Oh nggih. Oh, rawuh Nggih, menika. menika rawuh sak menika sampun kondur. Oh, sampun Nggih, kondur. nyimak saking live streaming. Oh, Nggih. ngaten. Nggih. Karo dipramenke no sisideman iki lak ceritane niku lak Piyayi Agung kaliwan Jenengan ampun ngetes Mas Wawan iki napa-napa saged lho, Pak. Boten Lah paling. mbok sepelan dagelane hafal kabeh. Aku ya gumun kok jan. Boten mau selamat komet pun medal. Lah napa? Berarti anu mungkin gara-gara jenengan Mas. Asem aku panjerku wis entek. Nek ngaten iki nggih gajole kok kula sendro. Oh, makaten. Kabang po. langsung digarap nggih. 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 Sak pinten bawane, Pun? Sak pira, Mas? 6. Oh, kagunganane sak menten nggih. Alah. Nane samanten. Wiwitane Ya, ketenan. handerek sang peke. Ampun dalang lho senjenengan. Betul. Betul. Ini Kula apa Pak? biasanya Napa tukang jenengan demo. wedi Kalau kesaing? rumiyin dateng ngewi nggih dalange demo. Mengke kula kesaingan. Atase Pak Dewan lho iso kaya ngene lho nggih to. Lah wong Mboten. napa wajah dan bodi aja kados Pak Anom Surata kok. Wala mboten lho njenengane saged. Priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Dipun gantos kota Jepang ngaten. wah iki sing piye ya sing pripun menika Lah nggih ukarane kala wae digantos kota Jepang. oh kota Jepang Kota nggih Kota gede. Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking bukit Meh ning ora. Lah apik. Menika streaming kata sangat. nggih ingkang mirsani kuwatah lepat nyuwun pangapunten Udah 10.000 lebih. Anjir. Pinten berapa? pinten Pinten Mas Malik? wis ora umum pokoke ya Ora umum kok anjing. Nggih. Pun diumum. Nananung. swara kurang permono ning wasis ngungkro
Semene pinggir-pinggir jurang lho, Pak. Nggih mboten napa-napa. Mang noleh nengen mawon, mengke lak mboten jurang. Nun sewu diajak. Iya. Mengke lak mboten napa-napa. swara lak tambah mat. Kula ndamel sinjang mboten rangkepan, Pak. Oh alah. Yen Mboten enten liwat sak ya, Pak, niku. aku ke Tereng, Pak. Dereng nggih. Dalah. Nggih, teko ndi Pak Lek men? Kanggo marang Lah rak nggih saged Kanggo ngrum marang bendara Dia Sulistya pijer ngincangake alis tresna sesideman jenengan sing ngibing nggih Pak ngibing nggih nah jenengan sing beksa pripun digarap cara seragen ya Mas Herman. Ya. Ken rodok beda karo mau. Ya. oh luwe becik paten nono timbang pepisahan Ayo, edare. Lantiah Kang Sulistya tak rewangi samudana kula warga garwa lan putra lewat kincanging alismu kuasa anyendal rasaning atiku wis lingsir yuswaku aku isih mampu ladeni salahmu mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kuwasa alimmu jiwa raga buka kurung kahormatan mampu rubuh ngarepindu Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isi Ayo dangdut ke. apa wae latihan sesideman mesti kasendadan ayo yo Ayo yo. enak lho Mas Enake Mas Wawan. Ae. Oh aho au. kukila laras Hae. luwe becik paten nono timbang pepisahan lan diah Kang Sulistya tak rewangi samudana marang kula warga garwa lan peputra
Menawi Kecamatan Sekar niku nggih wilayah jenengan. Kalau rumiyin nggih, wiwit tahun 2024 kapengker. Menika dipun pecah dapilipun. Nggih. Sampun lumengser. Wah, Tapi kemarin jek rawuh kok niku. Nggih, niki nantang. Sekar. Rawuh. Iya iya. Ya. Lewat kincanging alismu kuwasa anyendal rasane hatiku Aku isih mampu ngateni solamu kowe bocah gunung najan bocah gunung kuwasa antempo jiwa raga kukak gurung kahur matan mamrung rubuh ngarep pindu hae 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 penak mboten Mas penak banget Oh, cedak kowe iki apa sing gak penak to ya Liang. sampun dangu mboten kepanggih nggih pun sawetawis wekdal monggo panjenengan Suwe ora kepethuke ya cek penak ya suwe. tasih nggih suwe ora kepethuk pisan nggih mboten patek suwe Pak ya nekno disuwekke nggih Ampun. Wong wis suwek barang kok kan nyuwek. maksudnya digawe suwe Iya. ngono lho Ya nak betah. Sing dereng jangkepe dijahit ke tengawi. oh nggih nggih berarti lho Enak-enak. jenengan mireng nek sesepuh ngendikan urip ana kutha iki kamu tak tukake Mbok bilih tambah melih. setunggal mawon Mas Tris Mas Bambang mbok bilih kagungan pamundhut